Rek tarifyono omah ready unit di batas kota Surabaya Barat rek yo. Beda karo SMP 14 teko jalan raya karek melaku tok. Lah iku rek yo. Iku porosane jalan raya iku rek yo. Nah, omah iki nang mburiku. Iki ready regane ukurane 5 kali 12,5 regane 310. Yo masih bisa nego wis. Dijual cepat soalnya iki lho. Yo. Wis saya jak langsung jak kono wis koyo biasa rek yo oleh pagar permanen. Loh, pagar free teko aku kanopi free sisan. Langsung rek yo. Nah, karpote ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu, kayak mobil Oppo ae Avanza Xenia los masuk. Masa tempat depannya wis kayak ngene iki rek yo. Batu merah, ono lampu hias perpaduan karo granit ngene iku. Yo. Terus nang kene iki wis sampean aturan dhewe rek yo, kena gawe parkiran sepeda utawa kena gawe area ruang tamu outdoor yo kena rek yo, karek kono meja ngono ae. Kene iki ono terasan kena gawe nyantai-nyantai lek isuk kerokan kayak gak di duso. Wis ono lampu hiase. Kusene bocah almini, rem kata das dari. Nah, yo, iki orang tamu atau orang keluarga sing super gede kena gawe nyeluk wong sak RT, rong RT sik mod. Plafone wis drop ceiling lho, lampune rek yo, apik rek, kendul-kendul ono telu. Terus nang kono iku ono kaca cendela permanen rek yo. Dadi omah iki pencahayaane apik rek yo, tenang ae. Nah, kene cak. Lah, iki kamar pertama ya rek yo. Wong wedhe kena gawe iki kiwir ah, iki kiwir ah, ngono iku rek yo. Engko sampean karek nang kono gordene tok yo. Ada oh nggone AC ready, tenang ae. Wis, kene iki kamar keduae, hampir padha lah karo kamar pertama, gede kene gambaran cagu. Ngono iku yo. Wis. Terus nang kene iki ana kamar mandi sing kena geadus wong 29 ya, klosete nggih kloset duduk, shower ready, wis tak keramik tenang ae. Lah terus nang kene iki ana area laundry room, home service rek yo. Area cuci jemur, kene wis lagi pembuangan, lagi ini lagi colokan. Dukur iku soalnya fiber rek yo. Nah, kene iki dapure. Nah, yo dapure. Nah, terus nang kene iki ono mbopo pet aturan rek yo. Iki kena cara ngono kena gawe musala yo kena rek yo, kena gawe ruang makan yo kena soalnya tidak dapur. Lek sing agama Islam kena gawe musala, lek non muslim kena gawe jagongan, lek Islam KTP kena gawe bancaan wis sakarepmu lah wis ngono ae. Wis langsung digas rek yo, omah iki ready unit. Regane yo murah rek yo, ukurane 5 kali 12,5, regane cuma 310 juta masih bisa nego. Wis ngono ae nek sampean minat atau pengen takon-takon, survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek video profil. Assalamualaikum, bye.